Matang. Matang Pak. Aman iki. Gak ono sing ngerti. Lho sampe sepot iki padha ngerti. Asal ae nek do mancing iki do aja. Sepot kaya ngene kok. Apa do ora ngerti? Piye to benang kok imbulet ngene iki. Kaya wonge. Yo, do mangan. Lo. Gondol. Lo. Gondol babon iki. Ayo di mah. Lo. Oh, waduh sih, tinggone wong. Suwe Pak De. Apa awakmu rene? Melo-melo ae. Iki lho spot pribadiku. Nggon mancing sak nggon-nggone to. Nggon-nggone sapa? Kok ngerti nek kene iki sepote apik, Pak? Ayo ngerti wong nggonku kene nggonku pribadi kok. Melo-melo ae. Mangan Pak De. Rada suwe mau ya mangan. Atau kok awakmu malah anyep. Ora do mangan. Mosok to Pak De? Mau lho plung lap. Lagi nyemplung lep. Alah ra percaya. Soleh Pak De. Wis oleh 17 kok. Endi wae? Wis tak olehno to. Wabut lah ku nggawa kok. Gede-gede, Pak. Gede-gede, oleh mang nyari. Iki kok ya ora mangan-mangan to awakmu. Apa perlu dijapu-japu ya? Puk gale puk. Ewak nyedak, ewak nglumpuk. Dang gale dang, ewak nyedak, ewak madang. Ya ingsun mancing, golek iwak ora golek rondo. Kaya tanggoku sebelah. Wus. Plung. Cek no. Donga ya donga, tapi ngeneki kancane lho. Ayo sak sirku to. Wong lambe-lambeku dhewe, cangkem-cangkemku dhewe. Kok kenyeh to awakmu. Lah kok ngenyeh-ngenyeh ke kancane? Lah ngopo? Awakmu ki mancing apa mancing rondo? Wong mancing kok krosoan. Mancing yo mancing. Oke. Nek ngono aku ya nganggo donga. Ajal dongamu piye? Pung prit. Koncoku sebelah nek ngemprut mung mak prit. Nek kuwi genah nyindir aku. Alah, ngomong perkara mancing kok ruwet lho. Cek aku tak pindahin sebelah. Lah ngopo? Awakmu ki ora ngerti etika pemancingan. Joran ora oleh dilangkai. Tantangan, pamali. Nek joran ki sampe mbok langkai. Gaya apes mancingku. Wong ki ora ngerti aturane mancing ya ngono kuwi. Oh, perkara mancing kok ruwet ya. Oh. Gelo kok njiaran ki. Teko melok kenyeh wae. Oh, lho kok njaran yo nyantol pisan. Ayo di mah.